Unboxing guys. Yes, Sudah. unboxing paket dari Shopee. Yes, dibuka ambil sing ini. Ireng-ireng. Yes. Spanduk bener. Iki dengan masang ning arep omah. Spanduk. Kita lah. Sudah. Oke. Iki tidak nutupi sing nangi Pak. Sing biasa. Terkait banner salah menutup manual kata kirim paket di sini dan ambil paket di sini. Ambil paket di sini itu toh. Ya. Mbak. Wes iku tok, enake paket di sini tok, ambil paket. Oh, alah, tadi di itu pakai Dilakban wes. kapan? Terus itu pakai berapa? Ya, dilakban biasa. Biasa. Berapa? Wes, oke. Oke, wis teko guys. Karek masang ning arep omah. Gue dilakban ndek Pak Bobot. Terus gue ditakon masang ngomong. Itu gini. Karek ngelak-ngelak. Oke. Guys, masang nanti iki. Nang karek tuh banget ini jagongan. Sampai saiki iki ora mulih-mulih nang saran. Tibake terus nang Banyuasin wis dipak anak kok. Yesus wis. Apa sih Omah yo mbuh nang saran kono mah. Maksude suwung. Ndak suwung. Mau nek melok mbae terus mbae meninggal ngono. Masang iki, guys. Iya udah sentrosane. Lek. Wes. Tali bergunting. Oh, gunting barang. Oke guys, dipasang di tali. Tali Pak. Gunting, guys. Kayak wes ini. Tek nang aku nih guys. Wes kali ini. Baru nih wes. Tali. Oke. Nah. Cek nanti ba? Oke. Kayak dede iki. Ya panasnya cetari. Lah ya. Kita lah pelangku. Rujak ora? Rujak ora? Wah, aku nek rujak aku mateng ae. Kuntane mateng suwi jan ki. Aku nek bakal rujak Lah guys. Iki. Lame gede-gede. Kayak larung. Tapi kira kopiane gak koyo gadung nek dirujak ya. Enak iki nek mbok iki ngilang anu kolesterol. Kolesterol? Nek mentang. Oh, Mentang berserat teh enggak berserat teh. Nek mentang kok doyan aku. gak doyan. Ora nek mak mentang tuh tak iki ora enak udah gak ora enak. Nek pelem jarang nek mbok buka enak. Ya enak. Ya mangga Bu. Buaya guys. Mama Tika kayak nyapu kayak. Sing sini metu kuburan Pak Kapuan Mbak Emak pun itu Mbak Emak orang metu kono yo. Wis tadi.
kuburan kapuan ya rono lah sawah tengah sawah itu. Pas Pak. Terus tak pasang guys, bener kok Shopee. Kelihatan para itu yang tidak kok sama. Para ini rono. Guys, kak bek tali nih. Tidak, aku juga lupa. Oh, cekidek. Ya, aku tuh orang urusane. Tapi cekideknya gurah aku nek katakan sing para itu. Cocok. Terus sampai muntus. Tapi kok aku lewat. Ya. Cocok lah. Enggak nih. Guys, sampai ke Brontos. Ini kok shopping kok, karek ngirim uang ini. Tapi panas ya apa nih, Pak? Oke. Terus cocok. Emang aku wes dipasang tak kokot banner ki kok Shopee. Ceritane nek kae aku di telepon nek Shopee terus mari ngono dikongkon daftar guys. Iku Shopee DOP. Dadine paket iki nganu gak kirim paket ngono kuwi guys. Romono ki nganu apa jenenge? Paket retur kok ngono kuwi lho guys. Retur ambek sing nganu DOP ning omahku. Ya lagi jalan iki guys, saulang gitu tapi lagi telung sing ning kene iku ya wis dilakoni ae pokoknya iki aku pe masak iki aku sing ae nah ya ae wis belum tahu enak pentol enak tempe enak iki lombok terus iki kopi gawe jamu iki kacang balik larang nih guys tolong ya terus iki ada iki masak apa nanti tak usah pokoknya masak iki simpel pokoknya dia nyuwun pengharapan ada banget nih kayak ngatemi kok banget nih guys kita ya oke simpel ya pas memang pengen jalan bener tapi bayarnya bayar merosot guys aku gak seneng kayak bayar merosot mau kayak waras yang api tapi sih guys ya cukup sepele kegiatan isu iki masang banner lanjut aku ya petik terus aku masak terus ada banyak petik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.